wasatu zauja. Sekarang rukun yang kedua yaitu zauja, pengantin perempuan. Ini syaratnya bagaimana? Syaratnya istri yang diakad, calon kemanten perempuan ini kaunuha ghairu muhrimatin bin nusuk, bukan orang yang sedang kelakuan haji. Nusuk niku kelakuan haji atau umroh nggih. Mboten asal umpami tengah haji atau umroh kok cocok di kono langsung diakad waktu itu, sedangkan dia posisinya sing pengantin perempuan atau laki-lakinya atau keduanya dia sedang melakukan haji nusuk, tidak bisa niku. Soalnya apa? Orang yang haji sedang nusuk, sedang kelakuan haji, ini akadnya tidak diterima, tidak sah. Ya, niku soalnya orang nusuk itu sedang dalam ibadah, istilahnya sedang dalam sholat istilahnya. Jadi tidak boleh melakukan selain ibadah, tidak boleh. Termasuk akad niku. Terus kemudian wa kaunuha muayyanatan, istri harus sudah ditentukan, makanya disebutkan nama. Angkah tuka wa zawajtuka maktubataka Fatimah binta Rois umpama niki. Nah niki ditentukan, namanya ditentukan. Tidak bisa zawajtuk angkah tuka wa zawajtuka ibnati bimahri. Nah, dari disebutnya namane niku mboten saged. Sedangkan anak wedok ya anak loro umpama niki. Anak wedok loro atau telu. Niki sing ndi iki mboten dinyatakan. Nggih, akhirnya milih sing cocok hari, milih sing tidak sesuai dengan yang dilamar akhirnya. Harus ditentukan. Kecuali anak perempuan ini satu, nggih. Itu pun harus disebutkan namanya, nggih. Harus muayyanah ditentukan. Wa kaunu khaliyatan min nikah wa idatin. Manten perempuan iki, calon manten perempuan ini tidak boleh sedang dalam status nikah. Makanya wong wedok arek rabi loro. Lek wis rabi ndak oleh diakad maneh wis, mboten saged akad malih, nggih. Soalnya sudah wis ana sing naleni wedok niki, nggih. Ndak boleh poliandri, ndak bisa. Nggih, poliandri namanya nggih. Ndak bisa perempuan. Jadi kalau sudah punya suami sedang dalam posisi terikat dalam pernikahan, tidak bisa diakad malih. Sing perempuan iki harus dicerai dulu salah satunya. Terus tidak boleh dalam keadaan iddah. Kalau iddah itu mari, mboten angsal akad, harus diselesaikan dulu iddahnya. Nggih. Sing repot iki artis-artis niki nggih. Mboyo napa niki status ini. Mari pegatan tengah ambek iko, langsung nemuin cocok akad malih, ngoten nggih. Mbok iddahe wis mari apa durung niki kan. Nggih. Nggih. Terus wa kaunu unsa yakinan, dan pengantin perempuan ini harus statusnya benar-benar perempuan, secara yakin perempuan. Sing di akad iki iku wedok temenan apa wedok-wedokan wayu kan nonton wedok-wedokan tapi wayu kok ya sing kate ngrabi sing kate ngakad bojo jaler utawa sing pengulune ndak ero lek lanang diakad ae ternyata malam pertama loh kok podo kasus wis nggih. Makane sebelum diakad harus benar-benar tahu wedok temenan apa dudu iki, kudu yakin wedok perempuan, wedok sungguhan, bukan wedok daten-daten. Niki laki-laki perempuan. Hati pengantin perempuan harus tidak dalam keadaan kelakuan haji nusuk dan harus sudah ditentukan. Nggih. Kemudian tidak dalam keadaan status nikah dan tidak dalam keadaan iddah dan harus yakin-yakin perempuan 5. Nggih. Terus syaratnya pengantin laki-laki tak untuk naskedi. Syaratnya calon pengantin laki-laki sama, hampir sama. Bukan dalam keadaan nusuk, bukan dalam keadaan berhaji atau umroh. Dalam keadaan ikhram tidak boleh, ya. Terus yang kedua, muhtaron. Suami ini harus dalam posisi tidak terpaksa.
Lek terpaksa ndak sah, mboten asal, nggih. Kon lek enggak sampai akad sampai ngerabi anakku, tak pedil kon mamane nggih. Kok sampai enggak sampai muni qabil tu nikah, haha, tak bedil kan man. Enggak bisa nih, enggak sah nih akad ini nggih. Harus dalam keadaan posisi aman nggih. Terus tertentu, maksudnya itu jelas sama dengan perempuan tadi itu. Manten laki-lakinya harus jelas, sopo iku, jenenge sopo, anake sopo, harus jelas. Makanya sing ngakad iku nggih. Harus napa? Jelas kamu wakil apa kamu yang akad. Kamu namanya siapa? Harus sudah jelas ini. Jadi manten perempuan termasuk sing makili. Aku kon akad ge sapa? Damel tiang sing makili kula. Sapa sing makili awakmu? Oh iki Saipul, anak iki, alamat iki ya, harus jelas. Oke. Kemudian wa qanu aliman bismir mar'ati, dan suami harus tahu nama istrinya, nama yang mau diakad, yang mau dikawini harus tahu. Nggih. Nah terus lek mboten semerap, mosok kate sing kate dadi bojone mboten semerap. Nah niki termasuk syaratnya berarti mboten pas lek mboten semerap nama istrine, ya. Terus nasabnya harus tahu. Ini termasuk syarat niki nggih. Syarat niki harus dipenuhi niki. Dadi manten laki-laki harus semerap jenenge wedoke sapa, nasabe apa, nang sapa wae dulure bapakne sapa. Nek moro kepethuk di dalan langsung diakad, niki sing kasus niki nggih ya. Nggih lek sing mboten moro dadi kuntilanak sing dikei paku niku nggih ya. Ketemu dalan kenalan langsung ya akad. Ternyata kuntilanak. Semerap di YouTube saya kata niku. Manus kejadian wanita ternyata kepalanya ada pakunya. Syuting paku nih teman-teman ta iki. Nggih. Au ainiha lek napa namine minimal semerap bentuke nggih. Bentuke laki perempuan, manten calon perempuan, calon wanitanya semerap, kenal dan tahu niku minimal ya. Dan mau mulai diakad dak aru manten sapa manten perempuane niki sing mboten muni syarat niki ya. Wa bihiliha lahu. Dan dia harus tahu juga syaratnya. Manten laki-laki ini harus tahu wanita yang dinikahi ini benar-benar halal enggak bagi dia. Jangan-jangan yang dinikah ini adalah saudara kandung seayah, sing yang lama ndak tahu kepethuk. Kan wonten anu ini ya. Bapakne rabi ambek ibune, marang ngoten duwe anak. Marang duwe anak sik cilik, bapakne minggat nang luar kota, nggih ya. Dikono rabi maneh. Tanpa sepengetahuan istrinya tadi itu. Wis ilang ndak lu jelunturunge bapak wau. Nah, nikah nabe sapa ya? Duwe anak perempuan. Kemudian anak yang pertama niki lanang, merantau. Kepethuk arek wedok, ternyata adikne seayah. Kan kadang ngoten niki ya. Nauzubillah, mugi-mugi selamat sedaya ya. Seneng wis kate nikah. Kemarin ngoten daftar nang KUA. Sama anak sapa? Aku anake Cak Man. Alamat di ndi? Kemarin ngoten jare pengulune, sama anak sapa? Anak Cak Man. Ngene-ngene. Delok fotone. Loh, bapake padha. Wah, kasus iki ya. Wis kadung seneng arek. Niku kan bahaya niku ya. Berarti harus tahu halal enggak laki perempuan ini dengan saya. Harus tahu itu ya. Manten laki-lakinya ya. Wa kaunu dzakaron yakinan. Nah ini sama. Manten laki-lakinya harus bener-bener laki-laki, bukan laki-laki daden-daden. Nah niku sing tanggungane tiyang sepah niki nggih ya. Nggih. Umpami tengah-tengah pernikahan terus semerap, harus wis dengan sendirinya fasad itu, dengan sendirinya rusak pernikahan itu. Wis rusak wis, istilahnya itu ya apa kudu pisah, tidak bisa teruskan. Nggih. Terus ya apa? Wis kadung duwe anak iki. Ya berarti ya
bagi keduanya menurut kondisi nggih ndak berdosa nggih ya, wong boten cemerap. Wong tuane sing anu. Nah iki salah sijine iki terus ibuke sing lanang, ibu mbok tuwa istilahnya kan ndak ro apa-apa kan nggih ya. Anake sapa iki? Nggih. Ya ndak ro wong bapakne nikah maneh ndak kondo nang mbok tuwa. Dari kenalno. Mbok sing mbok nom ya ngono ndak kenal, ndak ro. Nggih, ndak ro lek duwe maru, lek duwe mbok tuwa, ndak pernah kondo sing ngakune perjoko, aku sik Joko. Kasus wis iki padha-padha arone, bapakne mati, padha arone ibuke mangke ya. Wis. Ternyata rorone teko tangga. Lho, iki be bapakmu mlayu rene, mak nikah mbek awakmu. Bapakne iki. Iya ta? Iya aku barengi biyen akate mame. Aku barengi biyen minggate. Aku kabar-kabarane nikah ambek jenenge iki. Berarti awakmu iki. Oh iya. Nah, berarti iki bapakne iki. Sing nikah ambek sing anu iki bapakne iki. Wah, wis. Oh, berarti adikku iki. Wah, gini iki wis nggih. Dengan sendirinya rusak seperti kan niku pun. Ya apa-apa kudu pisah. Anake ya berarti tiban, anak tiban wau niku ya. Nggih, ya ponakan ya anak niki ya. Dadi niki. Naudzubillah min dzalik, mugi selamat sedaya nggih. Mugi-mugi napa ingkang kita waos mriki paringi manfaat ing Allah Subhanahu wa taala, minimal kita mengetahui nggih ya. Selain nikah kan urusannya Pak Penghulu kan nggih ya. Minimal kita seandainya ada kasus-kasus seperti itu ndak gampang komentar nggih ya. Terus wonten sing ndak genah iku saged mernaken lek semerap ngeten nggih ya. Normale jenengan status saksi itu harus menyaksikan itu lek mboten genah wonten nak genah ya diluruskan, lek genah ya ditungakaken ngoten lek istilah saksi nggih ya. Menawi wonten sing badhe dibahas monggo. Sampun nggih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.